Ya, Dik. Dipiloke barang dhisik, rasa nganggo sepot wis ane dadak nganggo sepot. Terere rera rera terere rera rera terere rera rera rera. Ayo Mbak Lisa. Neno neno Cewono boyang bayingan rasaku Cewono gaya kumlayang ragaku Jahe wono tansah gaya-gaya Mas Bagong ya siap. Duh niki masih hutang podang kuning oh, lho 1 juta. Iya ya podang kuning ya. Iya, Pak Ranto. Saking sinten? Pak Ranto Purworejo. Oh, Purworejo. Nyawar kau pinten? Setunggal juta. Alhamdulillah, Tinggi 1 juta nggih. Limbukan tadi ditunggu. Ya mergo nganu Mbak Elisa, ya harap Jih. maklum karang ya request saking okae ngancono sing klepian mula ya endi sing kelingan lah pokoke ya saling mengingatkan ya. Nggih, siap. Ya dipinangkani dhisik. Nggih, niku terus Arep apa nanti dhisik? podang kuning terus mengke balik pelok bareng biar sama temen ya. Ya, pokoknya Ireng milih kok masing-masing. kancane sapa. Nggih. Pelok Dijelenggake podang kuning dhisik. sekali mawon nggih, Mas. Ya. Arep nganggo bawa ora? Boten Oh, ya. sing dangdut mawon. Ya, siap. Dasare wektune ya wis mepet pisan. Karep ujane ya wis kepengin rampung nek kira-kira ya rampung jam 7 ben iso tutuk. Nek kanca-kanca udah protes. Kanca-kanca ki kepadangan sithik ngono sing ngeneng terus ngono e. Kene lagi kadanging pun Kakang Yayi Arjuna. Wadan wis. Ayo ngene iki ya gayeng kok malah. Ya Mbak Elisa diaturake. Neno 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 ya. Iseng awan
Oke, lanjut. Oke, lanjut ya Mas Gading ya. Isih sak lagu meneh. Jenenge Ireng Manis. Hitam manis. Oh, jane sih ana gugur gunung barang. Ya di ngapunten nggih Pak niki mboten saged sedaya. Sesuk meneh tak anggap meleh lah ya. Ya iki dikancani ya Mas Gading ya. Ya. Ben regeng ta. Karo Mbak Orisa karo Mbak Ika yo. Anteng apa Kak? Oh ya wis. Bubuk wae, bubuk. Oh, anteng sing nyenggaki wae ya. Ah, yo. Halo yo, papat karo yo. Aku pengen gerang. Wah, sensitif. Aku saya medon lho. Rumah gubuk-gubuk. Heeh. Mamantri. Ayo Teng. Ayo melu ning kene Aku ngadeg ya? Heeh. Ayo Teng. Wah, aku nyenggaki toi. Enggak apa-apa. Ayo sing dibutuhke kuwi kok. Dan semangat. Lemu bayaran ki lek gerong kuwi lho. Nggo yang gawe cicik-cicik jare. Lah. Ora apa gorene. Ya kan ben gayeng to goro-goro do ngantuk. Bang gue iki lho, Mbak. Ayo kudu. Ya dari sana Mas Wahyu ya. Kudune ngimbali mah bareng aku terus. Tempok ya Teng, tempok ya. Ayo. Tempok Teng, tempok lho. Dompo. Berarti kurang kompak ya kowe Pak Ondo. Pak Tus yo ming. Arep ngepas nek ketukan ra pas-pas. Terus bahasanya enggak slow ya bakno kleru. Sorry. Yo. Malang jalanan berpisah dipaksa.
sumpah Mas Gading duduk aku. Ini joli inventaris loh ini. Berarti saweranmu kok mau tuku icik-icik. Ya kok Mau sing ngedol pitik loro mau dienggo kene. Nah, ya. engko dienggo tuku lem Alteco ya. Iki tugel ya. Gak apa-apa lah. Bokong matos guys. Kasar, mainnya kasar Wianteng nggih. Kasar. Ayo. Menceleran perpisahan dipaksa. Salam icik-icik. Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mak Cange. Piye? Mbak Limbo, sugeng dalu. Kok iso telat mau kepiye? Waduh lah niku, Allah, kula niku to ceritane kan itu wis ana jejibahan, apa nek ana tanggungan dulu. Wis duwe job dulu. Iya, pagi sama sore. Lah tapi kan ini apa saking pengennya ikut wayangan Dek Gading ya. Nah, itu jam 5 sore tadi aku udah mundur jam 4 gitu. Jam 4 aku udah turun. Lah hari Minggu Wonosari macet. Macet, rono macet lah. Di mobil naik itu sampai semua diganjel watu. Waduh, itu melorot gitu. Pusing aku. Aduh ya wes aku wes nganggo koyo ngene iki nganti tak buka meneh. Wes lah aku ora sido mangkat iki aku wes arep nangis gitu. Yeah. Terus aku telepon Mbak Ika apa aku ditinggal wae. Aja tak anteni yo wes aku langsung mangkat. Ya gitu loh. Ya mergo saking kangene karo sedulur-sedulur sing lenggahana sembong gandon kene. Ya. Heeh. Apa sembong? Sembong gandon kaloran Temanggung. Gandong kaloran Temanggung, nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu sedaya kalian seluruh biksu terus semuanya yang panitia peresmian Purna Pugar Wihara Dharmaguna Avalo Kiteswara. Sampun nimbali kula menika yang jelas. Ya, tiang telo. Piye leh ngomong ki piye? Tiang apa? Tiang apa? Telo Telo ki iki apa? cerdas. Jelasi ayu. Oh, ngerti ku telo ki tunggale telo barang kuwi. Dodo. Ya Bu ya. Telo iki Saya ngomong sapa kuwi? Telo cerdas. Sing ngajari wong kene. Wo, iya bener. Cere telo, aku Elisa telo Nah, ya. Kan katelah Elisa cerdas banget. Nah, aku ki telo banget. Telo banget. Aku telo banget Iya, karo iya. jelas mergane aku ayu. Nek dandan wis 2 jam Iya. Lah yo ket esuk iki wis tetep cantik to saiki. Lah aku jelas ngono lho. Celes ya. Elisa celes nggih. Anu Mbak Ika mau ya melu telat. Nggih. Ya iya nungguin Kula aku nggih. nggak ada naiknya nggak ada temene. Oh, ngono ya ora Ya. dadi ngopo. Sing penting wong nyatane aku tekan kene mau ya lagi jejer ora dadi ngopo. Sing penting ben kancane ya iso genep songo sindene ya. Iya dong. Mbak Ika, Wis Mbak Lisa, Nggih. panjenengan tak aturi ngaturake selamat kagem peresmian Purna Pugar menika. Nggih ngaturaken selamat untuk peresmian Purna Pugar Wihara Dharmaguna Avalo Kiteswara ya. Kiteswara nggih. Mugi-mugi sedaya masyarakat wonten mriki semuanya diberi kebahagiaan. Semoga semua makhluk berbahagia, semua diberikan kerukunan dan kedamaian. Dengan perbedaan semuanya bisa damai dan gotong royong, iso sayuk rukun ngene iki seneng banget ya Mbak Ika. Seneng Wah, banget. iso nonton wayang meneh. Nggih. Wah, ya bahagia. Bahagia kok bahagia. Ya wis basa Jawa kok. Jawa. Ya, Mbak Elisa, Mbak Ika. Nggih. Rehne niki pamundutan akeh dasare sindene ya akeh, sithik edang waton rata kabeh mengko dicaosi mbaka siji. Ya. Aje. Iki saka panjenengane Pak Dikari Gina Baladewa saka Jakarta Selatan ngersake tembang kangen karo Wohe Ngaren ning mengko Wohe Ngaren diaturake ning gara-gara. Aje. Ya. Iki tembang kangen supaya diaturake Mbak Elisa karo Mbak Ika ning dibawani. Nah, sing rata. Bawane arep apa Kang Sendise? Ya arep Asmaradana Semarangan ya kena. Asmara Semarangan Semarangan ki. Apa pelan-pelan aja lo pakai terus Semarangan. Kami sosol. Asmaradana Semarangan. Sing aja turu sore kaki ngono kae ya kena. Wis sak karepmu pokoke. Jangan tidur sore-sore. Ayo Ya. itu aja lah. Iya. Siapa sih? Pink Sutra.
Siapa sih? Ya Manut. wis manut. Wis kono Ya sing tak tuwon karepmu. dulu aja. Oh iya. Yo sing nom sik wedeng. Oh sing enom dulu. Ya aku rumangsa enom aku dulu. Sing telo sik ya, Bu. Sing telo Ayo, kok. sike. Aku kan ora telo. Kamu enggak telo. Enggak. Tapi kamu celes loh. Cantik. Teles ki jane apa to? Aja turu sore kaki. Ya. Dewa nganglang jagat. Ayo sedina mlaku ping 3 ning nyatane suarane ya isih panggah ngono kok Mbak Elisa. Iya, ping papat aku mau bengi ning Temanggung yo an. Oh, to? Kandhani kok. Sedina sewengi iki ping Yo 4. durung turu aku iki. Elok, Demi tenan. rene apa komen yo. Ayo. Yo Mbak Celes yo. Ya dioper nang gone Mbak Ika. Nyangking pokor kencanane Gandeng akeh pamundutan ya karo macake request ya nok ya. Nggih, nanti Ya. kalau ada yang Iya, kesisipan lupa. aja nganti ana sing kesisa. Iya. Iki sing lumantar layang ya. Pak Dalang, Bapak Direktur mau menyumbang lagu, monggo badhe minggah panggung napa badhe diwakilkan ya. Pak Boleh, Direktur, Luar Pak biasa. Direktur. Terus ana meneh nyuwun gending kembang kemangi saking Bapak Sayyid SH Kementerian Agama Jakarta ya. Mengko ben dikancane karo Mbak Tatin dasare iki mau panjenengane Pak Lurah ya kepareng ngarep munggah panggung nyumbang lagu mengko ben dikancani Mbak Tatin. Saiki mbacutke dhisik nak ya. Isi ine tengota tolak. Iki ya layange ora kendel iki nok. Iki disertai nganggo bebungah kanggo kanca-kanca warga laras. Ning gandeng wis peraturan pokoke bengi iki oleh saweran pira wae didom kanca-kanca warga laras sing terlibat bengi iki. Ya Mbak Anting didadekke siji mengko ya. Ora sing nggawa aku ndakne tak nggo nyurek sesuk. Ya anaknya dadekke siji mengko ben diwaca. Bahaya. Coba dietong mau bener ora? Iki loro kuwi aku ora ngapusi pokoke 150 150. Oh, JJ. Siap. Niki wong nggih kathah sik ten kula mumpung aku naik ya sekalian ya. Diwacake sisan Ya. aku gendhi tak macake nggon aku akeh tenan iki. Ya, tadi Nanti yang mumet aku. yang masuk di tempat saya dari Pak Ranto Purworejo minta podang kuning udah nyawer 1 juta. Wah, luar Simpan biasa. dulu. Ya. Ana meneh Wah, ada lagi. saking Bu Rosi Hongkong. Bu Rosi Hongkong. Ngersaken sinom nyamat kalian ireng manis sampun transfer 500.000. Wah, seneng aku nek ana sing ireng tur manis. Ana susulan meneh nyo sing macake gendhi sampean nyo, Mbak Ika nyo. Ya. Layang meneh. Ya. Sandang kelawan pangahan. Ki sepita tak cepet ke ben satset. Ya. Kayak banget iso. Ya iku bagian nipon wong melek
Karo diwacana. Ya. Dari aku dulu ya. Heeh. Ajeng. Loh, Ajeng iki ngopo? Endi? Oh, Ajeng. Tak kira Ajeng arep ngopo. Ajeng nyumbang lagu. Menika Pak Camat kalian Muspika, Pak Kepala Desa Ajeng naik panggung pas limbuan. Ya, Oke. digake bareng. Siap. Pak Rebimas Kementerian Urusan Pendidikan Budek. Apa iki? Buddha. Hah? Udah. Buddha. Oh ya salah tulisannya. Ini mataku yang udah blabur ya. Mohon maaf. Matane kalau diculek. Cawan, mataku jadi diculek. Ojo yo. Larang iki matane. Pendidikan Buddha RI badhe nyumbang lagu pas limbuan. Oke, siap. Satu lagi. Lah kok aku kabeh? Pisan. Kagem volunteer satu nafas dalam dama nyuwun lagu gugur gunung. Sis, menika dawuh. Ana meneh tandha tresna mangke dalu nyuwun sesideman dijenglengake saking Ibu Hamidah 500.000. Matur sembah nuwun. Yo, lagone diatur dhisik no, mengko gek lera-lere genti gawe. Yo, kanca-kanca.
Kalau ndoro Priyambada wis mlaku. Wis maem durung ya? Nek durung maem tak kon jajan ning kono kae. Biayane. Lho. Kae. Wis yo, gek sebo ngetutke ndoro Priyambada kae karo Semar wis lho. Ngopo kae? Wong nguyuh tak kira ngopo. Ono tiang listrik kok. Ah, jan jenes. Yo wis gek sebo yo. Nah, yo monggo.
Terima kasih
Aduh puyeng. Wah, iblis lanat. Sri Baladewa Narpati Pinare Swara Kresna Om kalangkung tresnani romring diabanon jinawi Wah ladalah jagat Dewa Bathara pancene aku ngrawuhi ana ing pasewakan negara Ngastina mung sumedya ngampiri Kyai Prabu Duryudana supaya manunggal karo para kadang Pandhawa nyengkuyung ngene bakal bangun candhi Saptawarga nanging denemune malah Kurawa mung arep rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca mung sumedya beputhek banyu bening bakal ganggu gawe apa kang dadi gegayuhane para Pandhawa wah ora patut pedagang nolong murang tata wis ora ana gunane aku mangkumpul karo Kurawa apa maneh Baladewa ki nggone wong jujur prayogane aku jumujuk ana ing Saptawarga manunggal karo Kyai Kresna lan kadangku Pandhawa
Sinungwati jagat kinari ambo mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambek kanggeng awita denceng dencengan ya jagat Dewa Bathara Anggirantasena kepareng rawuh wonten Kendhali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasang pambagya sami mangkih karaharjan ger ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan swiji apa bektiku lan basaku katur ya wa inggih kula tampi dawa sami-sami ger Nyanur gunung rawuh wonten Kendhali Sada lajeng wonten wigatos menapa nggih? Ngene ya. Sowanku ki kejaba tuwi kawidadane Pakde Anoman. Sejatine sowanku ki diutus para pepunden Pandhawa dene wigatine caos suninga yen to kalenggahan iki para putra pepunden mulyake pasaryane para leluhur. Seranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptawarga. Lah. Kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwa Anoman ki ya klebu dadi pamomongin Pandhawa. Mula. Rehne iki para Pandhawa duwe gawe arep mbangun Candhi Saptawarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo para pepunden rawuh ing Saptawarga. Kejaba mangesane uga ngewangi bot karepotane para pepunden. Anoman melumpat sampun prapteng witing Nagasari. Dewa Bathara nger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe mbangun candhi tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal nanging jebul Anggirantasena malah rawuh mriki tegesipun pasang yuya lah rak ngono lho yen ngono saiki rasa kesuwen ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepunden Pandhawa ngiras pantes ngurundani negara mbok menawa ana laku dom sumuping banyu ingkang sedya mbebutek banyu bening. Awake dhewe kudu bisa nrenggalani. Wis ayo tak derekke. Inggih, monggo nggih sesarengan kula derekaken.